Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ni'matillah, wa syukurillah, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni as'aluka bismikal azami maktuba, minuril wajhikal mu'ayyan adaimil bakhil muqorat. Allahumma inni as'aluka bismikal azami wahid, biwahdatil ahad, wa bihaqti bismillahirrahmanirrahim, kul huwallahu ahadah. Allahu Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Antus salli ala sayyidina Muhammadin sirri hayati wujud wa sababil aqdami likulli mawjud. Salatan tusabbitu bil qalbi iman wa tuhafidu bil Qur'an wa tufahimu minhu al ayah wa tahta biha nuran jannati wa nuran na'imi wa nuran nadari illa wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul adzim. Amma ba'd. Anil kiram hadratul muhtaramin, tumandang sekunging para alim, para kiai, para masyayikh ingkang sanget kula hormati, bil akhas akhinal karim panjenenganipun Kakek Zainuddin Bahto Gusandi Rois ugi sedaya para kiai ustaz ingkang sami hadir langgah binarak wonten mriki majelis. Badan kesempatan teman-teman sedaya jamaah kagung mewah putri saking telatah Kediri Nganjuk Tegal Jawa Tengah, saking Jombang, saking Surabaya, saking Malang, sedaya ingkang sami hadir ingkang sanget kula hormati, muji syukur dumateng kersedherek Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, rahmat taufik hidayah mangundhang. Sehingga kelelahan panjenengan dari Miki sakit makembal istiqomah dalam rangka pengausan malam Jumat Kliwon wonten Bapak Balenggan Riki kandika watanan sehat walafiat al-dahiran wabatinan. Mugi-mugi kelelahan panjenengan sedaya anggenipun tulabul ilmi dari Miki estu-estu dipunridani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ingkang kaping kali salam takdim senantiasa kita haturkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhirul zaman, mugi-mugi sedaya para jamaah ingkang sami hadir dalu niki minjang estu-estu wonten yaumil qiyamah dan sami kantuk pitulungan pikantuk syafa'atipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampun sanget dulur sedaya, kalau wingi ada sebagian jamaah Gus malam Jumat kliwon bening dalu kalau jengakan nampak betul, nampak satu niatan, tulabul ilmi, bismillah, insyaallah terus. Niki nabi PPKM, insyaallah gak. Niki omikron terus duduk, niki sinetron. Niki sinetron duduk omikron. Niki tukar sinetron ini sinter bilang betul semarang. Neng kalau yakin, sedoyo dulur-dulur kalau kan sami hadir wonten niki, dibut paringi sehat, seger waras dunia akhirat. Nek jenenge wayahe udan, flu pilek watuk niku wahi gebres niku awake dhewe durung lahir wis ana. Ning sak niki duka sing pertama bae biyen kae vaksin sing pertama kae kanggo virus jenenge apa to kabeh. Wis akhire vaksin kedua kanggo virus sing model Delta apa Surabaya Plaza iki gak tau aku. Mari ngono saiki Omicron delokas enek vaksin Omikron ini vaksinnya jenenge UHF apa booster ini? Booster ya, kuwi sumben tahun ngarep enek-enek yus bu, apa ini kuis urusan di dewi-dewi negara di tatanan, negara di aturan ini insyaallah awal dewi kembali tauhid awal dewi negara Allah jadi tantangan tersendiri yakino nek kabeh kuwi dikersak nek Gusti Allah nek kudu tetep ngastiti lan ati ati ngaten jamu sekali posoto ayo jajal sadurunge awake dhewe melangkah lebih jauh menampilkan beliau-beliau yang sudah menjadi istiqomah setiap malam Jumat kliwon
Moga yen jajal awake dhewe diajak selawatan bareng-bareng sing antuk muga-muga ilang antuke, sing lagi nglamun muga-muga ilang lamune, sing lagi mikirne omah muga-muga wis gak mikirne omah neh. Muga-muga mikirne fokus manunggal dadi siji ing rasa, gendong rasa, ngintip rasa dawuh Gus Kuntul. Bener ya Gus Kuntul ya. Gus Kuntul macam-macam dadi iki panjene, macam-macam. Ayo jajal iki lamun nanti kaya sholawatan bareng-bareng sing segarane kuwabah isone rohne dikai maula ya sholli wa sallim daiman abada. Bismillah. Apa dhewe urip ku susah apa seneng? Susah apa seneng? Apa mergo saking senenge akhirnya dadi susah? Apa mergo susahe akhirnya dadi seneng? Sing bener sing ndi? Di disik ini sungguh nengi disik karek susahe apa susahe disik garis seneng? Susahe disik ya? Oke, disik ini susah moga-moga dinemu senengi senengi is arpa bibi laku ni urib ikawai dibi banyak gak nak si ngerti besok bakal oleh apa dinemu apa menuk seorang kuasa tapi itu yang nani mau pasrah senden semedi kalau gusti gusti Allah nekulah wakumo. Luwih apik awak dhewe iki bayange elek-elek tok ae. Luwih becik awak dhewe iki bayange rusak ya awak dhewe ae. Luwih apik lan luwih pantes awak dhewe iki bayange bobroke dhewe, peyok ya awak dhewe, remuke awak dhewe, bengepe awak dhewe, timbang awak dhewe iki bayange sing apik-apik tok. Gitu mboten. Nek sampean bayange sing apik-apik tok, bakal sampean ujug riyak akabur sombong. Nek sampean bayange eleke, remuke, renceke, rusake, bobroke, insyaallah iki enek rasa sing pengen nyambung nang Gusti Allah, enek rasa sing pengen nyedek karo Gusti Allah, enek rasa sing pengen nyedek karo Kanjeng Nabi. Ketika Anda memiliki rasa ingin mendekat kepada Allah, mbuh apa sing dadi lantaranmu nyedek? Wong nyedek kan macam-macam lantarané. Enek wong pengen nyedek karo Gusti Allah mergo dikae su. Nah, ya ampun goblok ape. Halo. Enek wong pengen nyedek karo Gusti Allah mergo anane nyedek mergo lantarane mergo susah. Gitu apa mboten? Nggih. Ana wong sing nyedek nang Gusti Allah iki dikai lantaran mergo wong kuwi bingung, wong kuwi kebak masalah. Iki dalan sing bener ngene ya. Dadi sing diarani dalan sing bener iku berapapun sesuatu yang Allah berikan berupa ketidaknyamanan, ketidakenakan iku hakikate kabeh teko kersane Allah. Kuasanya awake dhewe ya balik ke mana ini Gusti, Gusti Allah. Alhamdulillah, iki mau aku munggah 9:30, siji loro telu papat. Aku kudu ngedung waktu wong papat. Ditung roto. Kula pengin dalu niki alhamdulillah akhir-akhir iki banyak sing kula celuk pertama kali dhisik jaka waktu 1/4 jam. Saudara saya dulur kula niki saking telatah. Sinten mulya Gus Lumban kula nyuwun tulung jenengan nyedhek riki Gus. Gus Lumban, Gus Lumban. Lanjut dulu Gus. Nanti wong iki Gus Lumban. Moga Gus negara sisi ya. Karena kan tadi Gus Lumban ini ditutup nih ngobrol-ngobrol cerita-cerita nih ngeten nggih. Dadi para bapak, para ibu nek awake dhewe bayang nek api awake dhewe iso dadek nek awake dhewe klitran. Nek sing dibayang nek api dhewe terus terkadang awake dhewe iki iso kepleset. Nek awake dhewe bayang nek api awake dhewe terus terkadang ana nek kali awake dhewe dadi lali lah ngeten nggih. Ning nek awake dhewe tansah ngiling-iling bayangne barang sing elek insyaallah bakale dadekne sarono dalan cedhek karo Gusti Allah. Assalamualaikum Gus. Alhamdulillah Gus Tumban niki sing tak tesi iki. Iki carane nek urip nek iki. Kuwi cik halo. Cik bang. Jenengan? Oh, mendampingi beliau. Heeh. Sampingan nanti panane ucul. Ngapunten Gus Mbak niki niki. Sampai pun gak dampit apa tadi? Sambung. Alah-alah ora Gus jenengan. Ora ketang 10 menit 5 menit mboten mawon. Balikane untuk ayah. Dadi ning Pak Lim namung jenengan. Jenengan sing kula celuk jenengan kok. Alah-alah. Oh Pak Lim. Jenengan. Wis sampe ngomong-ngomong apa terserah nek jeneng panjen kudu wong belajar ngomong tapi ngene iki. Oh bahasa Indonesia. Jenengan dan asli dari mana? Madura. Mbok ngendi dari Madura? Madura gak kok.
Berarti mbian nengi Kediri nikah 12 tahun. Bisa menjak coba mbian. Pun alhamdulillah. Oh, sekolah bisa. Konik sekolah bisa aja. Seumpama menungan mereka panjenengan kan dadi bawa kela sira Gus Lumban kan. Thank you. He? Pepe to wong loro Gus. Aku tak pitung wong loro aja. Langge Gus. Sik gak apa-apa. Tak nambah. He? Ya wis, sorongan dan titik. Semua orang yang boleh, semua orang tak beritahu sih dari coba, semua orang mantem mantin boleh tamu sih dari Pasuruan. Ini kamu turun hari ini. Okay, semua ni lima menit lagi. Asalnya saya gelap ya. Ale kole. Mon gelap, gula kan sana Gus Lumban. Gus Lumban. Engki pas sarang gula Gus Lumban, biar saya ringin. Asal dekat. Berarti panjenengan mantep makin begil dari Gus Lumban nyampe aki nampak saya perlu sampai kini di jamaah. Thank you. Pakai bahasa apa? Terserah pian, aku jangan ngeduro tak apa. Aku bosok Jawa gak popo, bosok ngeduro gak popo, bosok Indonesia gak popo. Seterah. Terserah panjenengan. Buat monggo, tentriki gue ngomong enak-enak deh, coba ngambil. Jadi sampai los mau menyampaikan apapun boleh, bahasa apapun boleh. Sing penting gak usah nganggo bahasa planet, ngene ya. Bahasa planet bingung tak endi kok. Nggih, pun monggo. Sampeyan ngati kene ben roh ora iki wong-wong kabeh iki. Ya. Wis mulai iki. Mulai ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah waktu yang disampaikan oleh Bayai Gus Kindeng kepada gak usah dikai Bayai ya Gus Kindeng itu ada ya Gus Kindeng yaitu saya atas mewakili Bapak Lumban kami dari Jamiah Ar-Rudoh yaitu yang bernama belajar Al-Qur'an Utsmani, Mudhadha Utsmani. Alhamdulillah dengan kegiatan sudah lama kita lalui, alhamdulillah jamiah tambah meningkat. Saya mohon dengan doanya para jamaahnya Gus Kindeng, saya minta doa restunya mudah-mudahan bisa barokah manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Dengan adanya di desa kami, dengan adanya Al-Quran Utsmani, alhamdulillah jadi tertata semua dengan pembacaan Al-Quran. Dengan bacaan Al-Quran yang benar-benar membaca Al-Quran seperti itu. Alhamdulillah dengan tartil pembacaan Al-Quran itu, ya semua ada ilmunya, gitu loh. Dari mulai Fatihah yang bagaimana yang benar itu, alhamdulillah dengan adanya metode Utsmani, alhamdulillah saya baruan paham. Saya dulunya tidak mengenal metode-metode, pokoknya ngawas ngerti mawon. Lah, iku iso Jawa to lho. Ya, sedikit-sedikit. Ya gelo. Gelo biar nyampe agi. Okay. Alhamdulillah sampun pada metode baca Quran Utsmani mulai dari Fatihah. Okay. Gue minta tolong, saya minta tolong coba metode Fatihah ala Utsmani biar didengarkan sama semua jemaah. Oke. Okay. Ya, praktek langsung, Bro. Fatihah saja.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jadi alhamdulillah beliau ini maklumban yang sampai detik ini masih terus berjuang yang terbaik untuk memperkenalkan Al-Quran metode Usmani. Kalau ingin belajar di wilayah Sidobulyo, namanya Gedung Arudoh. Gedung Arudoh ya. Aku kayak roh ini biar kayak nang Mekah kan ya, untuk ada lagi mungkin Pak Lumban yang mau disampaikan? Sudah? Gipun, makasih ya. Matur sekelanggok, Kak Egi. Gue minta tolong malam Jumat Klebun panjenengan Sanggus Lumban, Rabu, Kak Dito. Insya Allah, gue nyokon tolong. Moga-moga dari jamaah Bapak Lumban bisa istiqomah. Amin, Allahumma amin. Thank you. Matur sekelangkau. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Matur sebahun, kesempat. Jadi ingin berumah nih pun bertanda nabo. Niki sederet kita saking kelantas itu mulio macam-macam. Jadi memang pembelajaran Al-Quran itu dengan berbagai macam versi. Pembelajaran Al-Quran itu berbagai dengan metode-metode yang ada. Tapi pada intinya dengan cara apa ae kasarane nek telo kuwi ya telo, ning telo kuwi ya kena digawe sredek, telo kuwi ya kena digawe diwul, telo kuwi ya kena digawe gaplek, intine kuwi ya tetep telo. Wonten mau dibaca dengan metode Usmani atau dengan metode-metode yang lain, tapi insyaallah pada intinya iki Dokter Ari rawuh padha paring sambutan. Monggo. Ini bapak yang lingkungan hidup ini aku penting ini. Mereka, Masya Allah, Matur Sembahun, Dokter Ari Rawi. Iya, Dokter Ari ya. Alhamdulillah. Dok, jadi kan mungkin ada kiat-kiat tentang soal kesehatan yang perlu disampaikan kepada dulu-dulu. Wis, alhamdulillah dengan ini sampai berarti tak anggap iku amin sampai jamaah ini sehat waras kabeh. Amin.